Apik. Jebule apik banget. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wis lancine panas ati elinge. Wis lancine padha nindakake asal sumandang kaya sampeyan. Netepi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. Limah waktu kudu tansah dicoba. Dadi istiqomah masih tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh lan asar Sholat sayang ngatuke tindak Maghrib lan isya jangkepe Rayogane ditambah sholat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedelo. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa.
sampai jumpa nanti malam. Bawa cenggreng. Oh ora. Ora deh. Kayak tuman men ya. Hei, apa tuh gempa bumi? Apik. Maning Mas. Ora katon mbok aman kek. Oh aman, gerjete kenceng oh ya. Ora kenceng mbok buyar oh ya. Ambru-bru. Syukur. Syukur bisa ya gunung desa. Oh ya, solololo sor.
Ya ambekan sit ya. Orang ngerti ngarapak orang guyu bae. Pokoknya sing guyu setrap. Alah. Apa yang kunang-kunangnya kayak temen ya? Ora kunang kayak laron. Oh iya lah. Iya. Kan dipupun di situ lah. Ah, Mas, pokoknya kok dicokot. Ya, syukur Mbak. Seger pisah Ini ngesuk gawa karu. Salim kali boleh monggo kali bane. siap ibu semuanya selamat gubuk Lo kartem cedek-cedek nyong sih. Nunggu orang menculat butuh anak priwe jajal. Wah, itu kan buru bae kowe. Jebok bayi. Bu yang nggak tahu artinya ada di bawah ini ya Bu ya. Oh. Cak. Malah guyu kan Bu. Cak. Jajal sing bagus. Mau nyanyi. Tetepan sajroning ati. Datang loto. Saya parah
Dok. Dalem Mas. Oh iya. Sesok mben kowe dadi penerus saya didik ya. Enggak mau. Heeh, ora dadi yo sinden ya dadi yo lengger. Amin. Arep ngendil Dok, kene bae kene. Ki. Aja isin-isin. Nyong bura isin. Sama tante. Salim. Sama tante. Assalamualaikum. Salim sama tante ya. Bude. Oh, Bude. Ya. Catatan sajroning ati datang luntur Exos. samarah ati. Oh nangis dadi Marmo Margo lere Negumu asmoro sini dong. Ampun Ica. Alayo Makan sih. Isi ngersaknya siapa tuh Mas? Bunda sama ayah. Lanjut. Bunda, udah disangonin belum? Bariki lanjut mentem ituan sih. Oh gitu. Spesial. Api. Sabtu. Api. Pek nan. Kai lu, matane lu. Oh, lah siapa kuwi? Pindecek Hah? kan. Hai siapa? Matane pindecek. PCK. Mas. Kok senyum guyu guyu. Apa udah naik dia? Yo sap. Sabda pada neraka ring siramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati Asai. Hoe. Soko ala keri. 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 Alayo. Wong bagus dadi lagu godho ati dinten siang dalu Mas Ejo
segara datar bisa loke atimu kemana-mana tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana hae tok gentak-gentung entuk gentak-gentung tok gentak-gentung sing perintah sapa sapa sing kepunjulan sing kepunjulan Eko potong 5.000 Apik. watuk sih watuk yo sabtu jeng Sebab pade taratu omong siraku dadyo ing sisiku lere ayo datan bisa luluh ke atiku hae wiwitane handerek sang bekik priya bagos kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe turu bendara kang yung yon selendang kuning kang sangkeng woke tukang shootingnya kepanasan ngesuk nganggo mantel loh ya garing luntrung kok kaya kikil swara kurang permana heng wasesa ngongrong gler sepiro mas ngorong marang bendara mrengedya sulesta pijer ngencangake alis tresno sesedemang buka jeluk napa pripun Pak D saya kok sepiti sisan lowi becik patenono nimbang perpisahan lan kang sulistyo tarewangi samutono marang kula arga
mandan kembul Mas. Tekan di iki. Oh iya. Aja guyu bae, Pak. Lah, jebong bayi. Maning kene wonge dhewe kabeh kan jere ya. Iya. Walah genah kon. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah saisine kowe apa wae senajan sesiteman mesti tak wujude. Bayu laras lo iki desa Jose. Oh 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 Sling serius wopo aku isih mampu ngateni solamu mongko kowe bocah gunung senajan bocah gunung katukohang rimpung jiwa raga mbok urung kehormatan mamro ropo nganti hidup hoe panas. Bu, maem, nggih monggo sing sekecol lah. Nah, nggih. Ini coba bayi. Salim Bunda. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah saisine kowe apa wae senajan sesiteman mesti tak wujud.
lanang ya ora bakal tekan. Ya ora apa-apa, iso. Lah, Iya. aku kok dadi lanang ya tekan mau goleki dalane ra temu, Pak. Dikeki cingire iki mlebu, Pak. Cingire lanang kudune, Pak, aja cingire nyong ora masuk. Cingkir siapa? Cingire Mika. Oh. Ayo ulo sawah Ya. sapa ngandut. Ulo sawah sapa ngandut Jalan omah atiku wis kapelo Sabarku ngepak kosoko Namun bisa cekatan sliramu
kartem. Ya cawatannya. Catatan. Cawatnya sama. Dey, catatan. Alah. Cawat. Catatan loh yo. Terus aku ngomong, hah? Iya. Ada barcode-nya nggak? Ada barcode-nya nggak? Ada. Barcode QRIS barang kok yo. Monggo. Catatan sajroning ati. Luntur saya marati. Ayo, ya ayo. Aku kowe dadi garwa. Berkelari nego. Iyo iya. Kuda. Weh, sumuke mak geler. Urung Gue rampung. iki makane yo cartan yo. Ora cawetan. Hey. Salah.
Oh, Mbak Alah, Mo. Yo. Hei, Eko. Hei. Hei. Satpol PP. Lamo. Ay, ayo Mas. Ayo Mas. Cedetan sajroning cedetan luntur saya marati aku kowe dadi garwa berkeleran nekuput asmara. Wong kono wis terus bae. Terus. Orang let tembe kon kodhe kono wis terus bae. Maning kene rasane ora karu-karuan brebet kok.